Dawa wonten timbalan. Yen ditraju babakan umur kuwi sepuh Kakang Udawa tinimbani Baladewa. Mongko Baladewa krasa lan isih ngrasakake nalika aku urip ana ing Widara Kandhang. Nalika semono aku mbok blowentah nganti ngerti olah tetanen, nganti ngerti nggone upakara kelawan Rajakaya. Kabeh mau saka panglonthing Kakang Udawa. Barang saiki Baladewa mukti ngawibawa Nyokrawati mbawa denda ning Projeng Mandura. Aku ora bakal lali. Yen to kabeh mau Kakang Udawa melu anyembuh marang derajat pangkating Baladewa. Luwih-luwih nggonku iso dadi ratu ning Raja Mandura mau ya saka panyengkuyung ing Kakang Udawa. Mula ora ana jamak lumrahe. Yen to Kakang Udawa ingkang tinemu werda ngaturke sembah lawan Baladewa ingkang tinemu taruna. Mula sembahmu ora tak tampa ning kosok baline. Sembahe Baladewa tampan ana Udawa. Waduh, matur nuwun sinuwun. Mboten kanyono-nyono kula menika tasih ketingal tiyang. Nyatanipun panjenengan ngaturaken sembah dhateng kula. Persasat kejukurukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu manahipun ing abdipun Udawa. Matur sembah nuwun. Ladal. Ndekno ning omah diwaneni bojo awakku iki. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah diweji sembahan kula. Ya, Kakang Udawa. Wis dak tampa sarta wis ora kurang kepenak praptaning Baladewa ning Praja Ndarawati. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi akarya kejut raos sing manahipun ingkang rayi Ndarawati. Sengkan-sengkan datanpa pepoyan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura bilih kelenggahan menika paduka badhe kepareng rawuh saestu kula ndyang rakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Kresna kula wonten timbalan ngadhau pun Kakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene mengkono ya sing pangandikane Kyai Prabu Ndarawati, kacihna gedhe nggonira bakal njunjung marang derajating pun Kakang. Nanging tumrap Baladewa tata upacara ning kaprajan iki mengkono mau ora sak krepe lamun sira aturake lawan pun Kakang. Sabab saka pangrasaning pun Kakang pendak-pendak pun Kakang sowan ning Praja Ndarawati tanpa beda Baladewa bali marang Praja Mandura. Malah sesuk mangsa kala lamun siadilan kula warga ana kalodhangan wektu ingkang mirunggan nedya tedhak marang Projeng Mandura. Yai Prabu ilang jigo lawan pekewo durga